Siap. Kanggo kanca, biyen tanganmu genggam tanganku, biyen pundakmu enek kanggo aku nangis, biyen guyumu nentremke atiku. Nanging saiki tangan, pundak, guyumu ilang saka uripku. Kanca-kancaku kabeh bayangno apa sejatine kahanan sakjroning donya yen ora ana welas lan asih. Ora ana uga kekancanan tanpa pamrih ing sakjroning manah atiku. Aku ngrasakno kepengin ngamuk wektu iku. Kanca lan kancaku, elingo rasa atiku iki jogon rasane welas lan asih.